Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Afdhalus sholati wa atamut taslim ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Wa alaina ma'ahum wa fihim bi rahmatika ya arhamar rahimin. Amma ba'du, faqala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa 'ada 'alaina min barakatihi amin. Saraita min haramin laylan ila haramin kama saral badru fi dajin minaz zulami wa bitta atarqa ila annilta manzilatan min qabi qausaini alam tudrak wa lam turami. Saraita melampah ing dalem wekdal dalu sapa panjenengan min haramin sangking tanah haram lailan ing dalem suci dalu ila haramin maring tanah haram kang sanes kama sara kaya olehe melampah ing dalem wekdal dalu al badru apa rembulan fi dajin ing dalem peteng wengi kang peteng minaz zulami saking pira-pira kepetengan wa bittatarqa ila annilta manzilatan min qabi qausaini lam tudrak wa lam turami wa bittalan dadi ing dalem bengi sapa panjenengan tarqa munggah sinten panjenengan ila annilta maring yento meroleh panjenengan manzilatan ing kedudukan atau ing tingkatan min qabi qausaini saking ya pucuk lorone panah ngono iku maksude engko utawa kosen sekolah kok jelasno lam tudrak kang boten diperoleh apa pangkat walam turamilan ora bisa ditemu terus ngeten. Nah niki fasal nomor 7 niku wau bet sing 2 bet sing pertama ya khairu maman ambian wa man huwal ayatul kubra niku sampun wau nggih. Iki bahas tentang napa? Bahas tentang Isra kalih Mi'raj Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Terus sing mriki disebutaken saraita min haramin lailan ila haramin kama saral badru fi dajin minaz zulami. Engkau berjalan di tengah gelapnya malam dari Masjidil Haram Makkah menuju Masjidil Aqsa Palestina. Laksana bulan purnama berjalan dalam gulita malam. Terus Kanjeng Nabi ing dalam dalu niku ana kejadian kalih. Inggih menika sing pertama Isra. Sing nomor kalih Mi'raj. Isra niku napa? Isra niku artine iku perjalanan malam. Ya, atau Isra niku masdar sangka asra yusri, memperjalankan ing dalem bengi. Ya nang Al-Qur'an subhanalladzi asra bi abdihi lailam minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu. Ya, terus engkang memperjalankan sinten yaiku Gusti Allah. Jadi nggih jadi aja namung ndelok sinten sing diperjalankan, tapi kudu ndelok sinten sing memperjalankan. Ya, sing diperjalankan orang hebat, orang istimewa. Sing memperjalankan yaiku Gusti Allah. Ya, dan Gusti Allah niku nggih luar biasa. Kabeh makhluke niki ya sangka apa mindahno sangka Masjidil Haram ning Mekah teng Palestina ya memperjalankan ngoten niku gampang wis. Ya, dalam waktu yang sebentar saged ke Palestina ning langit sapi itu Sidratul Muntaha nggih gampang. Ya, sing memperjalankan wong Gusti Allah kok. Nggih, paham ya? Lah niki teng mriki disebutke saraita min haramin lailan ila haramin. Ya Rasulullah, engkau berjalan di tengah malam, diperjalankan di tengah malam dari tanah haram, yaitu yang pertama tanah haram napa? Makkah, ke tanah haram napa? Baitul Maqdis. Ya. Terus tanah haram Makkah, tanah haram Baitul Maqdis. Terus al haram niku nggih niku wonten 3 nggih. Wonten haram Makkah, haram Madinah,
Haram niku artinya kok mboten haram sing haram ngoten mboten nggih. Haram iku artine mulya. Ya muhtaram wong sing dimulyakno. Nggih. Terus ketika ngomong tanah haram bukan berarti tanah iki haram dinggoni atau haram dipangan apa ora kaya ngono kuwi ya. Haram sing dimaksud adalah napa? Dimulyakno. Tanah sing disucikan, dimulyakno. Itu sono tanah haram Makkah, tanah haram Madinah, wonten tanah haram ya, Baitul Maqdis teng Palestina menika. Lah masjid nggih. Masjid sing paling nggih nang ibadah ning kono paling akeh ganjarane sing pertama nggih teng Masjidil Haram teng Mekah nggih atau Al Haram Al Makki ya. Terus Masjidil Haram Mekah, terus badhe niku Masjid Nabawi teng Madinah, terus badhe niku Masjidil Aqsa. Ya urutannya kaya ngoten. Ya setelah 3 niku masjid-masjid sanes niku sami kabeh. Ya sampean ning masjid Mringin kene padha ae ganjarane. Ning masjid ning Jakarta kono ya padha ae. Ning masjid padha ae ganjarane. Ya paham ya niku ngoten ya. Lah teng mriki Kanjeng Nabi diberangkatke ing dalam wekdal dalu mulai dari berangkat dari napa Masjidil Haram Makkah terus batu niku menuju teng Masjidil Aqsa Palestina ya bengi-bengi kaya ngoten niku. Lah sebagaimana niki nggih perumpamaan nggih laksana bulan yang mana bulan niki melampah nggih ing dalem petenge bengi malam yang gelap gulita ya wonten bulan. Nah niku laksanane kados ngoten. Perjalanan pada malam hari dari Makkah ke Baitul Maqdis niku Masjidil Aqsa Palestina niki jenenge napa? Isra. Lah engko Mi'raj nggih. Nek Mi'raj iku sing munggah ning langit niku jenenge Mi'raj. Nggih, sing munggah ning langit niku jenenge napa? Mi'raj. Lah niki dingendikake para ulama bilih kok ana wong ngingkari Isra'e Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Artine ngarani nduk biyen Kanjeng Nabi ora tau Isra, misalkan ngingkari Isra'e Kanjeng Nabi, tiyang iki kafir. Nggih. Soale napa? Soale wis jelas ning Qur'ane, subhanalladzi asra bi abdi. Ya, padha karo ngingkari shorihe Al-Qur'an. Tapi kapan ana wong kok ngingkari Mi'raje Kanjeng Nabi? Nggih, Mi'raj nggih. Nak Isra ngingkari Isra'e Kanjeng Nabi hukumnya apa mau? Kafir. Nek ngingkari Mi'raje Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niki mboten sampai kafir, akan tapi wong iki dosa gedhe. Nggih, tapi napa dosa gedhe niku ngoten. Wa bitta tarqa ila anil tamanzilatan min qabi qausaini lam tudrak wa lam turami. Engkau terus naik hingga sampai suatu tempat dekat dengan hadrah muqaddasah ya, sekedar jarak tali busur dengan panahnya yang belum pernah digapai dan diasah oleh siapapun sebelumnya. Nah, terus Kanjeng Nabi setelah dugi teng Masjidil Aqsa niku badhe niku dimunggahke dengan buruk ya, dugi teng langit pertama, langit kedua sampai ke langit ketujuh, terus dugi Sidratil Muntaha. Ya, terus wabita tarqon dengan terus naik sampai jenengan meroleh pangkat atau derajat atau dugi tempat min qabi qaisaini lam tudrak wa lam turami, yang iku mau tempat niku dekat dengan Gusti Allah. Maksudnya dekat ngeten niki sing dimaksud niki nggih secara kedudukan, mboten secara tempat.
Nggih. Nggih, napa secara kedudukan iki maksudnya pripun? Misal kok ya sampean cedak ambek tiyang sepahe dari segi emosional. Nah, itu dekat kedudukan. Ya, meskipun saiki misal sampean adoh. Kadang kan ana ngono. Wong tuwa duwe anak, anake ning adoh, nggih. Dari segi jarak niku adoh. Tapi dari segi emosional niku dekat sekali. Nah, niki jenenge napa? Dekat dari segi napa kedudukan. Lah sing dimaksudke teng mriki Kanjeng Nabi dugi teng Sidratil Muntaha dekat Gusti Allah niku mboten dekat tempate mboten. Ya karena Gusti Allah niki mboten bertempat. Ya. Nah, dados Kanjeng Nabi diunggahke teng Sidratil Muntaha niku bukan karena Gusti Allah ana ning kono terus bariku Kanjeng Nabi sowan rono mboten. Tapi iki napa kagem mulyakaken Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Adapun Gusti Allah niki mboten bertempat. Gusti Allah mboten bertempat. Seandainya Gusti Allah kok bertempat, sedangkan tempat iki makhluke Gusti Allah. Ya, sadurunge Gusti Allah napa nyiptakno tempat ning ndi mangkone. Lah niku wau dekate saking dekate kedudukane Kanjeng Nabi teng Gusti Allah niku seakan-akan kaya dua pucuke napa jenenge kaus. Kaus niku busure panah. Ya ngertos busur. Busur iku apa? Sing mlengkong niku lho. Apa iku jenenge busur kira? Ya busure panah dua putih. Iku saking cedeke kaya ngono kuwi. Panah iku sak ado-adoe, sak gede-gedene panah paling sepiro tah? Mosok sampai 2 meter. Panah apa sampai 2 meter? Ya paling cedak lah. Cedak banget. Nggih. Lah niku kedudukane Kanjeng Nabi kalih Gusti Allah nggih. Niku sangat dekat sekali. Ya sangat dekat sekali. Parek banget. Kedudukannya nggih mboten tempate nggih. Ya karena Gusti Allah niki mboten bertempat. Ya saking dekate nggih dingendikaken bahwa napa nggih tempat sing diinggeni Kanjeng Nabi niku yaiku teng Sidratil Muntaha. Ya iku ora ana makhluke Gusti Allah sing saged dumugi tempat niku nggih. Lam tudrak walam turami. Jadi tempat yang tidak pernah digapai dan diasah oleh siapapun sebelumnya. Artinya napa ora ana makhluke Gusti Allah saliyane Kanjeng Nabi sing dugi teng mriku. Niku napa nggih tempat sing tinggi sekali lah, derajat sing tinggi sekali. Ya, bahkan malaikat Jibril pun nggih. Malaikat Jibril kan sing dampingi Kanjeng Nabi mulai dari awal sampai teng langit itu kan malaikat Jibril. Terus sangka Masjidil Haram teng Mekah dikancani dugi teng Masjidil Aqsa Palestina. Dikancani niku terus munggah langit pertama dikancani mbek malaikat Jibril, langit kedua kancani malaikat Jibril, langit ketiga bareng meh tekan Sidratil Muntaha nggih. Sing paling dhuwur niku sing paling dhuwur niku malaikat Jibril ya nyuwun ngapunten teng Kanjeng Nabi, ya Rasulullah kula nyuwun ngapunten niki tingkatane panjenengan sing kuat teng mriku munggah teng mriku namung panjenengan mawon, kula mboten kiyat. Terus kula ngantar kene dugi mriki mawon jenengan piyambak sing minggah niku. Lah niku mulakno min qabika ini lam tudrak walam turami. Tempat iku ora iso digapai ambekan saliyane Kanjeng Nabi. Walam turami gak iso diharapkan ya diasa oleh siapapun sebelumnya. Niku nggih saking luar biasane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah iki mumpung bahas masalah Isra Mi'raj nggih. Niki nak sing keterangan sing nate kula mireng saking guru-guru kawula nggih saking teng kitab-kitab nggih wonten kathah bahwa ketika Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ajeng ngadep ning Gusti Allah yaiku teng Sidratil Muntaha niki perbandingan mawon. Jadi sadurunge Kanjeng Nabi niku wonten Nabi Musa. Ya saya menika Nabi Musa niki diken sowan ning Gusti Allah.
Wadil Muqaddas tua. Nah, ya teng napa lembah Muqaddas sing jenenge tua. Nggih. Nah, teng mriku nggih apa sowan ning Gusti Allah. Nggih, sowan Gusti Allah bukan berarti Gusti Allah teng mriku mboten nggih. Artine Gusti Allah pengen mulyakno Nabi Musa, ya carane ning kono kuwi. Nah, ngoten nggih. Ya padha karo Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pengen sowan Gusti Allah mboten berarti Gusti Allah ning Sidratul Muntaha mboten. Tapi pengen mulyakno Kanjeng Nabi, akhirnya Kanjeng Nabi diberangkatno teng mriku. Nah, niku ngoten. Lah ketika Nabi Musa niku badhe sowan teng Gusti Allah niku didhawuhi Gusti Allah, "Ikhla'na 'alaika fa innaka" teng Qur'ane pripun? "Ikhla'na 'alaika fa innaka bil wadil muqaddas tuwa." Copoten sendalmu loro iku copoten. Nah, Nabi Musa sowan ning Gusti Allah ken nyopot sendal. Lah nek Kanjeng Nabi niku mboten wonten riwayat sing Kanjeng Nabi munggah ning langit siji, langit loro pol Sidratul Muntaha ken nyopot sendalipun. Mboten wonten riwayat kados ngoten. Artine napa? Ya beliau saya tetap ngagem sendal. Beliau saya tetap napa ngagem sendal. Mulane para ulama niku ngendikan bahwa sendale mensifati sendale Kanjeng Nabi niku na'alun bihi na'lu, yang mana sendale Kanjeng Nabi, dengan sendale Kanjeng Nabi kita jadi luhur, berkah sendale Kanjeng Nabi niku kita jadi luhur. Ya sendale mawon iso ngluhurno, apa meneh kok tiange. Ya iku min babi aula. Namung Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mawon nggih sing napa-napane Kanjeng Nabi niku udah dibahasi ambekan para ulama. Iku Kanjeng Nabi ketika bahas napa jenggote Kanjeng Nabi niku ana ulama sing ngarang tentang jenggote Kanjeng Nabi, jumlahe pira niku wonten sing bahas. Ya, termasuk masalah napa sendalipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niku nggih wonten ulama sing nulis kitab tersendiri tentang bahas sendale Kanjeng Nabi. Iki nek wong-wong liya ora katik lah. Nggih. Wong-wong liya saliyane Kanjeng Nabi ora bakal dibahas. Masalah sendal kan perkara remeh, lha apa dibahas. Nah, karena iki sendale Kanjeng Nabi sing ngagem niki adalah orang yang mulia, semulia-muliane makhluke Gusti Allah, maka ya padha dibahas. Sendale katut mulia. Selain sendale katut mulia, sendale ya iso dadekake kita mulia. Na'lun bihi na'lu. Nah, sehingga para ulama niki do membahas masalah sendale Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Termasuk kitab yang bahas niku wonten kitab Fathul Muta'al fi Madhin Ni'al. Ya, tentang muji sendalipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa qaddamat ka jami'ul anbiya'i biha war rusli taqdima makhdumin ala khadamik. Wa qaddamat lan ya ndisiaken atau mendahulukan, mengutamakan ka ing panjenengan jami'ul anbiya'i sapa kabehane para nabi biha ing dalem manzilah, ing dalem kedudukan atau kelawan kedudukan. Warusli jami'ul anbiya'i warusli lan pira-pira rasul taqdi mamakhdumen kelawan oleh ndisiake wong kang dihormati nggih utawa wong kang dikhidmai ala khodami ing ngatasé wong kang ala makhdumen wong kang dikhodami nggih ala khodami ing ngatasé wong kang khidmahi, ing ngatasé wong kang nglayani. Dados ngeten niki nggih saking luhure tingkat derajate Kanjeng Nabi niku sampai para nabi-nabi saliyane Kanjeng Nabi, para rasul-rasul saliyane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku do mendahulukan Kanjeng Nabi daripada nabi-nabi liya. Terus Kanjeng Nabi niki Imamul Anbiya'i wal Mursalin. Jadi imame para nabi, imame para rasul niku sinten? Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya, jadi ini ngisarahno kejadian yang ada di Baitul Maqdis. Terus teng Baitul Maqdis niku nggih, teng Baitul Maqdis niku ya, di antara keistimewaane Baitul Maqdis teng mriku pernah kejadian para nabi-nabi sadurunge Kanjeng Nabi ya kalih Kanjeng Nabi juga
para rasul sebelumnya Kanjeng Nabi do ngumpul teng mriku. Kuwatah pokoke. Mbah kabeh mbah boten pokoke kuwatah do ngumpul teng Baitul Maqdis teng Palestina. Iku sakderenge Kanjeng Nabi Mi'raj. Terus ngumpul kabeh, terus do ngumpul niku para nabi para rasul do ngumpul teng niku. Nglampahi salat sing imami sinten Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lha iku makna waqad damat ka jami'ul anbiya'i biha war rusli. Ya, dadi Kanjeng Nabi niki diutamakan, didahulukan kan ngimami ya ngoten lah. Kan ngimami oleh para nabi para rasul. Ya. Terus niku diantara keistimewaan tempat Baitul Maqdis ngoten. Sehingga ya salah setunggal ulama saking Mesir yaitu Syekh Ali Jum'ah yaitu nate suatu ketika beliau ngendikan, saya pernah ke Baitul Maqdis, aku ndelok tempat niku penuh dengan cahaya. Penuh dengan cahaya. Kenapa? Karena itu berkae ditempati yo Kanjeng Nabi, yo nabi-nabi sakderenge Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rasul-rasul sakderenge Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi namung iku tok. Ya sak ngertos kula namung niku tok. Tempat ning donya niki sing yo nabi yo rasul niku kudu kumpul dados tunggal teng mriku. Ya, niku nggih namung teng mriku tok. Nggih. Dengan segitu banyaknya niku sakderenge kejadian apa Mi'raj teng langit ya teng Sidratul Muntaha. Taqdima makhdumin ala khodami. Jadi mereka para nabi para rasul dikudu mengutamakan derajat Kanjeng Nabi. Jadi mendahulukan Kanjeng Nabi kan ngimami. Nggih. Sebagaimana nek ana wong khidmah ana khodim terus ana makhdum. Khodim iku wong sing nglayani, makhdum wong sing dilayani. Ya, sebagaimana taqdimu makhdumin ala khodami, oleh didhisikno wong sing dikhidmati daripada orang yang mengkhidmati. Artinya ngeten, ana wong kok nderekke, misal kula kok nderekke guru kula misalkan ya. Kula kan khodim, guru kula makhdum. Ya, nek ana apa-apa misal ajeng salat, mesti kula mendahulukan guru kula. Nggih, monggo jenengan ingkang imami. Utawa ameh ning ndi ngoten, monggo jenengan riyen, monggo jenengan riyen. Nah, iku khodim ngoten. Nggih, khodim iku kudu ngoten. Maka ya niki seakan-akan para nabi para rasul niku tek ngurmati Kanjeng Nabi, seakan-akan Kanjeng Nabi adalah wong sing dikhidmati, para nabi para rasul adalah khadime Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sehingga mereka niki do mendahulukan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yes. Wa anta takhtariqus sab'ati baqabihim fi mawqibin kunta fihi sahibal alami. Wa anta lan utawi panjenengan wahai Rasulullah takhtariku iku nembus sinten panjenengan as-sab'a ing 7 at-tibaqa rupane tingkatan. Maksud 7 tingkatan yaiku napa langit sab 7 kelawan bihim ketemu kelawan para nabi lan para rasul fi mauqibin ing dalem kalangan jamaah sekelompok orang ya. Kunta wonten sapa panjenengan fihi ing dalam mauqib sahibal alami iku zat iku tiyang kang nabi kang beto gendera. Bersama mereka ya para nabi rasul engkau menembus 7 lapis langit. Maksudnya ngeten, maksudnya mboten kok para nabi para rasul niki do nderek Kanjeng Nabi mboten nggih. Kanjeng Nabi dikawal kalih malaikat Jibril mon. Terus maksudnya niku para nabi para rasul niku nggih sebagian nabi sebagian rasul niku manggihi teng langit-langit niku. Terus wonten sing langit setunggal ketemu nabi sinten. Langit kedua kula mboten hafal nggih. Ketemu nabi sinten. Ana sing Nabi Musa terus ana nabi-nabi lah nggih. Ya, teng langit-langit niku Kanjeng Nabi manggihi mereka. Wa anta takhtariqu sab'ati baqabihim dalam fi mauqibin kunta fi sabil. Dalam rombongan itu engkaulah sang pemegang bendera. Ya artinya segampangane Kanjeng Nabi kali rombongane yaiku para nabi para rasul. Ya gampangane beliau para nabi para rasul niki ya seakan-akan koyo
pasukannya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, sedangkan Kanjeng Nabi pemimpinnya pasukan, yang mana pemimpinnya pasukan niku sing nggawa gendera. Nggih sing napa nggawa gendera. Wong lajeng perang utawa jangankan perang. Nggih, jangankan perang, ameh lunga ning ndi wae nggih. Misal ziarah ndi utawa misal umrah misalkan utawa ziarah teng Madinah atau iku kan jadi pemimpinnya kan nggawa gendera. Jadi ben apa ben ngerti wong-wong iki. Lah niku kaya ngoten niku. Maksudnya nggawa gendera iku artinya napa? Sebagai pemimpinnya para nabi, para rasul ya. Bukan berarti kok memang beliau nggawa gendera mboten. Iku kinayah daripada beliau niki adalah pemimpinnya para rasul. Ya. Nah niku ya penting gendera kaya ngoten niku penting. Nak perang enten ngoten, nak perang niku nggih nggo gendera. Kanjeng Nabi nate ngutus para sahabate kan perang. Terus Kanjeng Nabi ngendikan ya iki engko sing nggo gendera fulan. Nek fulan iki mati sing nggo gendera fulan. Fulan iki mati sing nggo gendera fulan. Nah, dadi disebutno telu. Nek mati iki nek gugur, iki nek gugur. Akhirnya itu gugur. Ya, soalnya Kanjeng Nabi nggih ngertos iki bakal gugur. Terus langsung ya ditentukan dening Kanjeng Nabi sapa sing nyekel gendera, sing mimpin pasukan sapa. Terus Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niki nembus 7 langit, nggih. Nembus 7 langit. Ya. Hatta idza lam tata' sya'wan li mustabiqin minad dunuwi wala marqan li mustanimi. Hatta lam tata' sehingga boten ninggalaken. Sehingga nalika boten ninggalaken panjenengan sya'wan ing setapak limustabiqin tumrap wong kang kepengin nglancangi minad dunuwi saking parek-pareke wala markon lan ora panggonan munggah limustanimi tumrap wong kang kepengin luhur. Hatta idza lam tada khofatta nggih khofatta mongko ngasoraken panjenengan kullama qamen ing saben-saben tingkatan bil idhofati kelawan dinisbataken tingkatan panjenengan nggih idnu dita tatkalane ditimbali panjenengan birrafi kelawan keluhuran mislal mufradi hale padane ya isim mufrad al alami kang alam mufrad alam kaima tafuza bi waslin ayyi mustatirin anil uyuni wa sirrin ayyi muktatami kaima tafuza supaya meroleh atau tumeka sinten panjenengan biwasli ayyi mustatirin biwaslin kaima tafuza biwaslin biwaslin kelawan nyambung ayyi mustatirin ndi apa perkara kang ketutup anil uyuni saking pira-pira mripat wasirren lan rahasia ayyi muktatami kang tersimpen terus Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku saking nggih sing hatta lam di dalam tadak niku hingga engkau tak meninggalkan satu pun cak pun nggih satu jengkal pun bagi orang yang ingin mendahuluimu dan tidak pula engkau meninggalkan tangga untuk orang yang mencari kedudukan tinggi di sisi Allah. Artinya ngeten saking hebatnya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku sampai derajate niku nggih ngalahke sapa wae. Ya ngalahke napa sapa wae makhluk liyane Kanjeng Nabi, bahkan para nabi, bahkan para rasul pun niku derajate kalah adoh kalih Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya. Kanjeng Nabi tidak meninggalkan satu jengkal pun bagi orang yang mendahuluinya. Artinya ketinggalan adoh, saking adohe niku. Ya, saking adohe ketinggalan wadoh. Yaiku saking hebatnya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Begitu pula
tidak meninggalkan tangga untuk orang yang mencari kedudukan tinggi di sisi Allah. Artinya saking tinggine niku ya niku ora ana sing iso nggapai ya derajate Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam saking dhuwure. Mbok iku pengen nggawa lift apa pengen nggawa ondo, pengen nggawa pos, mboten saged. Nggih, mboten saged ndahului Kanjeng Nabi. Nah, bareng ora iso nggih Mbak Kanjeng Nabi mboten meninggalkan sejengkal pun bagi orang sing pengen nyaingi Kanjeng Nabi nggih. Pengen mendahului Kanjeng Nabi, Kanjeng Nabi lantas khafatta kullama maqamin bil idhafati id nudita birraf'i mithlal mufradil alami. Niki hebate teng bait niki Imam Busiri niki luar biasa. Jadi Imam Busiri niku wong sing alim. Bener-bener ngalim. Ya ahli balaghah yo ngalim nahwu, ngalim tauhid. Nek wengenane ana bait sing napa nggih pakai napa istilah-istilah tauhid. Lah nah saiki istilah-istilah sing dipakai ning kene iki istilah nahwu. Nggih, khafatta kullama maqamin bil itu. Ya Rasulullah, engkau nggih menjadikan ya dadi ninggal iku seakan-akan iku koyo rendah. Ngono khafatta iku. Ya. Jadi saking ketinggalane ning Kanjeng Nabi seakan-akan kabeh makom, kabeh derajat saliyane derajat Kanjeng Nabi niku derajat sing rendah. Seakan-akan kados ngoten. Bil idhofati nak dibandingke kalehan kalih makome panjenengan, tingkatane panjenengan. Ya niki teng mriki engko ana kaidah kullu mudhofin ilaih mahfud. Ya, pokoknya kabeh mudhof ilaih niku diwaca jar. Nggih. Iki mudhof ilaih maka diwaca jar. Lagi khafatta iki khafat niku ya jar. Terus ana idhofah. Artine mudhof ilaih ya diwaca jar. Ya iki ngoten iki lah. Sing disebut bahasane tapi beliau ya ngode teng istilah nahwu. Idnudita birruf nalikane panjenengan niki dinidak ditimbali dening Gusti Allah. Jadi engko ning ilmu nahwu niku ana bab munada. Nggih, bab munada. Lah munada niku ana macam-macam, ana munada mufrad alam, ana munada napa jenenge nakirah. Ya ana munada nakirah ghairu maksudah, nakirah maksudah. Terus badhe niku ana munada, wis ana munada sing macem-macem. Nggih. Napa ya ikulah. Lah sing diwaca rafa niku munada mufrad alam. Nggih. Munada mufrad alam. Mufrad alam iku mufrad iku artine mboten jumlah nggih. Atau mboten napa misal saliyane mudhof ilaih nggih, saliyane mudhof ilaih juga saliyane syibh mudhof. Ya, misal ya toli anjabalan niki mboten mufrad niki, ya toli anjabalan. Ya. Terus badhe niku misal ya Abdullah niki mboten mufrad. Mufrad iki misal zaitun. Ya, nah alam iku jeneng zaitun. Macane kok ya zaitu iku diwaca rafa artine niki di mabni dham. Ngono ya, di mabni dham. Mabni sesuai dengan alamat rafa'i. Lah niki nek Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ditimbali dening Gusti Allah, ditimbali dengan penuh keluhuran. Nggih, penuh keluhuran. Ya marfu. Kanjeng Nabi marfu kaya mufrad alam, munada mufrad alam. Kaima tafuza biwaslin ayyi mustatirin anil uyuni wasirin ayyi muktatami, supaya engkau meraih hubungan khusus dengan Allah Subhanahu wa taala yang tersembunyi dari pandangan mata dan peroleh rahasia besar yang tersimpan rapat dari makhluk lain. Terus sehingga Kanjeng Nabi Muhammad SAW ketika Mi'raj niku nggih, niku meroleh sampai ke tempat iki khusus kagem Kanjeng Nabi Muhammad SAW, yaiku napa Sidratil Muntaha. Di tempat niku Kanjeng Nabi niki munajah kalih Gusti Allah, nyambung kalih Gusti Allah. Ya bukan berarti Gusti Allah teng mriku mboten mau tak jelaske nggih. Niku namung kagem
napa mulya akan kedudukane Kanjeng Nabi diunggah napa dhuwur ya. Kanjeng Nabi saged nyambung nggih saged terhubung kalih Gusti Allah yang mana nggih terhubunge kaya ngoten niku khusus Kanjeng Nabi tersembunyi niki sadurunge ora ana sing iso nyambung kados ngoten. Tersembunyi dari mata terus dan rahasia iku mau tersimpan rapat dari makhluk yang lain. Artinya hubungannya ambekan Gusti Allah niki nggih antara bainahu bainan nabi wa bainallah ngoten. Nggih. Terus fahuzza kulla fakharin ghairu mushtarakin iku besok sallallahu alaihi wasallam Muhammadin wa alihi wasallam alhamdulillahirabbil alamin.